بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ini kuan dop yo lucu tenan. Dop yo lucu tenan, Gus. Dadi dop iku yo aja dimanani iku. Wong dop mergo halal ngono. Dimanani perkara yo. Dop iku kategorine kewan halal. Mulane aja mbok maknani dop iku maknane apa? Bahaya kan santri-santri. Yo. Dop halal. Sekali dimaknani dop iku kecekel wong Arab. Bedui. Kecekel padahal dekne golek mangan iku ben metu susune. Kan yang sedang menyusui kan asupannya harus banyak ben susune napa keluar bancar ya. Lah pas proses golek mangan kecekel wong Arabi. Susah pol gitu. Waduh, aku wis janjian ngekeki susu anakku kok aku kecekel wong Arabi. Kan mesti disate kan? Dok mau cuma nani dok. Lu iku akhirnya gak ada jalan lain liwat ngarepe Kanjeng Nabi. Pas beduine entuk dok liwat ngarepe Kanjeng Nabi. Terus dia tolong, ya Rasulullah tolongi saya. Masyhur itu. Nah ya ini cerita kenapa hewan itu harus komunikasi dengan Nabi. Akhirnya Nabi marani, ya Arabi, cara saiki kif, kamu berhenti dulu. Aku tak omongan mbek nduk. Tenang, ane masuk bisa omongan mbek hewan. Nah kan cara ning kene kecekele mun ning terjan mun ning Asinun pokoke ning desa lah. Ki Pak ketemu nduk iki ning iki to, ning gone tebing iki. Yo ya Arabi, berarti kan Nabi tenan jare Arabi santai wae. Wong Arabi ana kurang ajar. La yu'minu laka hatta yu'mina laka hadzal dub masyhur. Wa wallahi la u'mina laka hatta yu'mina laka hadzal dub. Mbok wong Arab iku nak muni tak dia iku gak bika, laka. Ning bahasa-bahasa Arab mestine amanah kan bika. Tapi wong Arab nak sering muni iku laka. Kowe ora usah takok. Ora aku lah masalah lugat. Wong sinau lagi wingi protes. Iya Gus Pak, nuk minu kok laka ora bika. Sama. Maksudnya wong Arab ya coba takoki. Akhirnya dop iku muni ngene, ya Rasulullah kula niku menyusui. Mpun kandha teng Arabi niki kan ngecolo kula. Kula tak mulih nyusui anak kula riyen, mungkin nak badhe anak kula nyusui wis mandiri, mungkin kula balik malih. Mpun dicekel ora apa-apa. Lho pun dasar wong Arabi ra nurani. Bareng perjanjian mek Nabi. Ya, Mat, oke ya. Maksudnya tetep ra empati terus dibebasno. Lho gak ngenes piye. Akhirnya mulai nyusui anake balik neh. Ya saiki gelem mbok cekel. Yo gelem ae Arabi lho subhanallah. Lho cara aku kan gak sida. Arabi ora santai terus. Iso nyate iki. Lah mulane napa maro ainal isa hanat bisura illa ilaika. Ya terus dadi ora ono nabi kecuali ya dadi tumpuane para hewan. Masalahane dibak iku luar biasa wadab wal ghazalah yasadani laka birrisalah. Ya eling-eling ya. Dadi wong iku kudu untuk respone alam. Apa untuk respone alam. Ini dhisik nabi ku nak roh pitik kluru iku direspon apik. Pitik kluru iku mergo ana malaikat, kok anak hikul khimar mergo ana setan. Jadi dulu era nubuwah itu semua perilaku hewan dikaitno samawi. Paham nggih? Riyen era waras. Apa? Era waras. Kowe kan pitik iso kluru. Wah, motor keluar tak bioplok. Seribet-ribet misalnya. Mana kalau ngakoni hakul yakin, dibak itu luar biasa. Mana Sayyid Ali ketika ngaris itu turun nginduke kita dibak, nyen dibak itu dua sisi. Tapi senerangno itu tuh kayak aku, senerangno kowe gak karu-karuan. Maknane bingung. Dobwal huzalah ya sadani la kabir. Oleh nyekseni piye? Kok iso ngomong piye? Iki lisanul khal ta lisanul maqal. Malah tok kono barang bocah amatir no. Amatir. Ya eling-eling ya. Dadi zaman Abdul Muthalib iku wis ana nubuwah, napa? Nubuwah iku ya mau mergo jek dihinggapi utawa didakok kalian nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kunane kuno ketika sengketa itu tidak bisa diselesaikan secara rasional, iku milih nglibatno hukum alam. Mulane innama ta'irukum ma'akum inna tatoyarna. Jadi barang itu salah lah, tapi nak digawe pangeran itu ya pancen normal. Tetap salah tapi tetap normal. Ketika manusia logikanya nggak bisa dipercaya, sing gampang dipercaya ya alam.
Napa? Mana kula nate bayangno. Meskipun kira walilah tak terangno. Wis kira walilah tak terangno. Wong iku iso pinter iku sebenarnya tanpa akal. Misalnya kok ini contoh paling gampang. Iki tak gawe contoh sing ora walilah roh. Tapi engko nak wali luwih roh. Engko kowe roh dhewe nek suwaye dadi wali. Loh digradasi ora. Daftar rotok wis kangelan ya. Ngene apa meneh nganti ditampa. Daftar rotok iku. Misalnya ngene, wong paling bodoh iku nak ape udan ora ungkep. Allah desain tubuh manusia kalau mau musim hujan atau mau hujan itu ungkep. Padahal dia ora kepengin mikir ngono. Rata-rata bener gak? Bener kan? Padahal itu gak ditemukan akal. Tubuh kita itu disediakan sarana oleh Allah untuk merespon kalau mau ada hujan. Sungkep. Lalah ya udan tenan. Iku ya la'an aklin wala kada wakada. Nah, alam malaku itu yang ngono. Ketika atimu iku mu'allaq billah, iku alam malaku otomatis membuka diri. Kayak sistem tubuhmu ketika sehat, iku apa ana udan iku ya ngrespon. Tapi nak sistem tubuhmu ora sehat, bermangan rong piring, ngrwokokan terus bengak-bengok, terus bareng ngono ungkep, mari bermangan sate wopo. Jadi padahal pas mau ungkep faktor apa udan, tapi dekne nafsiri ini mari bareng mangan sate. Iku wis error iku. Nah, kera iku luwih jujur. Macan luwih jujur. Malane dhisik titenane angger Merapi apa gempa, iku titenane kera hewan-hewan turun. Dia sudah tidak nyaman dengan Merapi yang mau meletus. Nah sebetulnya kita sebagai manusia ya lebih dari itu. Ya mau misalnya api ono udan itu ya. Mulane kula bolak-balik cerita tentang beberapa nak sampean lali ya kebangetan. Kula nate diceritani pendereke Mbah Durrahman. Mbah Durrahman buyut kula, buyut kelima saking kula. Sakjane wong iku bodol lah ya pinter, semua nate itu. Saiki dina apa Mas? Kemis ya. Misalnya Gus Afif darani siji Ramadan ku Kemis. Ki Mansur darani Jumat. Ya Amang setu. Rada bulet iki, setu. Sakjane nitani bener ku gampang. Kan kadang-kadang perbedaan kita kan sampai 3 hari. Imam Nawawi hanya mentoleransi 2 hari. Nah, sakjane kena kepen awam-awaman. Budu-budunan ya ora usah nganggo ijtima, ya ora usah nganggo falak. Jenenge bodoh kan cerita bodoh. Partai mayoritas gitu. Niteni bener ora gampang Mas Afif. Hitung saja 15 dari tanggalnya Gus Afif. Kemis kan? Ternyata Kemis yang 15 dari Kemis, ternyata bulan itu urung bunderser. Malah trennya itu jek 13. Ah keliru berarti sing ngitung Kemis iki. Mergo ternyata pas sing cara Gus Afif 18 pas bunderser. Artinya mesti ada alamat fisik. Gak usah falak. Nah, Ki Mansur meleset sithik, sebenarnya Amang. Tak contohnya bener ya sampean Habib ya ribet ya. Masih santri kula mulai cilik gak gelem nek contohnya sing salah lagi. Nah, ternyata nak dihitung kok setu. Mas. Mas bunder. Gus Afif wis tanggal 18. Kelewatan kan? Artinya apa? Kita ndak bisa falak pun ada ilmu bodoh untuk ngecek sing bener Kemis, Jumat, Setu. Idah yo ngono aku gak balik. Mulane kula niku pengagum Quran. Sangka paham. Kene apa idah iku kok 3 kali masa suci cara Imam Syafi'i. Salah sataku. Mergo nak hakikate meteng, iku 3 wulan wis ketok. Mulane idah iku rak gampangane loro ning bab iki. Salah sataku utawa nak meteng wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamdan. Rungokno tenan ben kowe tambah kagum mbek Quran. Nganggo ilmu bodho mulai iki bayang nganggo bodho-bodhonan. Kan nak wong pinter bayang bodho ku iso ya. Sing ribet wong bodho bayang pikiran. Gampang di. Biasa bodho lah. Nah, berarti wong pinter bayang wong bodho kan gampang. Aku ora lah ngene tuh aku pidato apa kan iso. Nek tuh bayangno dadi wong alim maca kitab kan mikir. Iki macane naam ta nikmah yo. Apa namun ya. Ribet kan? Ribet kan? Rungokno rungokno masalah iddah. Kan wala yakhilul lahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sause salah satu guru ya. Saiki hitung.
iddae mutawaffa anha zaujuha atau mutol. Nak masalah hamil kan sama, nggih, ning bab hamil kan sama. Tapi ana sing enggak sama ning bab mutallaqat sing sitok salah satu kuru, sing sitok gawe pola umum arba'at asyuri was. Saiki hitung. Itu nganggo bodoh. Wong nak meteng tenan, 3 wulan kan seblending. Wis blending, wis bodoni kaya apa tetep blending wong 3 wulan. Apa menak bapake gudut kok Gus Habib ora. Wis bapake langsing lahir tetep nak 3 wulan iku wis blending. Nah, kalau iddah itu dibikin 3 kali masa suci, polanya kan jadi 3 bulan. Artinya apa? Kalau pola 3 bulan ini selesai, kok ndekne nyatane iddah bil hamli, kan wis ketok. Nah, iddah bil hamli iku ya sodek iku iso go bodoni. Mulane Quran ngendikan wala yakhdulahunna ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamina. Misale ngene, tukaran ya. Kowe cek rukun mbek bojomu bengi iku mbok jimak, wong jenenge cek rukun. Ya. Rino delok HP-mu ana gambar penyanyi dangdut. Utawa walian ke delok HP-ne bojomu ana wong maco. Terus kowe cemburu megat. Kan kemungkinan cemburu sing lanang sing wedok umume. Iku awak rukun. Padha eleke ora gampang cemburu. Kula sering nggih semare tamu, Gus kula cemburu, bojo kula ngeten-ngeten. Lah bojo mah juga mboten wae wong aneh. Ora ayo cemburu. Elek pegatan nak uwes mriki. Ora. Itu elek cemburu aneh. Aneh. Artinya iso wae bengi dima rino pegatan. Nah, pilihane wong pegatan ya, nak muni hamil kan iddahe 9 bulan. Makanya Quran itu cara Jawa, cara oleh dibahas anu Quran wis mikir. Potensi ngianat itu tinggi. Cah wedok kan mangkel wis sampean. Jenenge pegatan kan mangkel. Rungokno iki cerita ilmu bodho. Tapi mesti bener. Ora mungkin aku salah ning bab iki. Mergo aku makili Quran ning bab iki aku makili Quran. Anak misoi kowe mungkin salah. Mungkin tapi nek iki mesti bener wong iki Quran. Coba tak terangno model ilmu bodho sik. Ya tak terangno model ilmu bodho. Wong pegatan ku mangkel to. Enggak jawab. Mangkel. Ah berhubung mangkel, gak seneng cah wedok nisbatul hamli ilaika. Urutane ngono kon terus. Iki ra ono ning tafsir tapi mesti bener e. Jenenge mangkel kan gak seneng. Nisbatul padahal ki bengi bar mbok jima. Jimake wong bingung langsung dadi kan. Nah berhubung mangkel iku gak gelem nisbatul hamli ilaika. Akhire takoki bojone, "Nduk kowe pegatan yo?" Meteng gak. Mangkel mergo. Lha mulane aku iku kagum tenan mbek Quran. Kena apa Quran bakas cak iso cak wedok aja geman menyembunyikan kehamilan. Aku dhisik kena apa ana larangan iku. Mergo konteke mutlaqat ku mangkel. Di antara ekspresi mangkel gak mau nisbatul hamli lazau. Mangkel kowe. Karena apa kowe begade jiwa mangkel. Wis ngono didelok pola. Wis mangkel. Relek kere pola. Terus wis mangkel kudu gowo manimu iku mangkel kan. Maka potensinya tuh ayak tumna makhalaqaw fi arham. Potensinya itu dia kitmanul hamli. Jadi cara wong rai man iso nyuwun sewu digugur. Mergo ben rai iki selesai. Raine bojone lho ben gak ono apa ya turunane. Iya lha anak iso ana cara wong nakal kan milih digugur. Mangkel kan. Lho beda mek mati. Kena apa ning mati gak ono cerita iku. Mati iku kan kadang pas api-api. Ono herune. Jadi gak perlu dikandani ayat tumna. Tidak pegatan. Wah ini Quran kondang kan. Lho kira rasane paham koyo aku. Mana? Dadi aku. Aku mau Quran itu. Mulane kowe bayangno dadi aku ya. Dadi bayang. Ayat tumna iku mukjizat. Oleh ngancam pangeran ingkunna yu'minna billahi wal yaumil akhir. Mergo potensine iku gugur ya cara ngono. Lho mangkel ki Mansur jenenge pegatan ora mangkel iki. Misale kono lagi seneng kowe mbok pegat ya mangkel, lagi gedeng ya mangkel. Kok jenenge pegatan itu enggak menyenangkan. Ah potensinya dia enggak suka yang berbau kamu. Lho semono aja maneh. Enggak suka berbau kamu, wetenge ono raimu.
Kan harus dihapus bener. Jadi aku nak maca Quran ya Allah, sedekah walan. Jadi koyo ngono. Nah, tapi kenapa pola iddah itu 4 bulan 10 hari, nah mutafa'an hazau juga terus kira salah satu kuruk 3 kali masa suci, terus watul hamd. Polanya sama. Artinya apa? Nak iddah taruhan pertama itu 4 bulan 10 hari misalnya nak manjan meteng yo wis ketok, utawa 3 kali masa suci nek wis meteng. Intine pangeran nganggo ukuran umume wong. Padahal andai kan dijimak ke bengi, coro ahli medis 2 hari atau 3 hari yang ngerti ku wis hamil. Tapi itu tidak boleh jadi intinya awalnya bilang bodoh ya Masya Allah. Jadi mulai aku gedeng bodoh pengirannya kadang dia ukuran ini dong ya. Mana berbahagialah kalian kan. Jadi ya pengiran itu sayang ya ambil bodoh. Ukuran sing tinggal wes gampang dingerteni wong bodoh. Dia tak angen-angen ya. Kok iso oyak tumna ya tak angen. Iya pegatan wong mangkel. Lah anak adiknya ngaku hamil, apa-apa jimak ke bengi. Tak takokno Gus, karena ini istiqra. Dalam hal ini aku niru Imam Syafi'i. Tak takokno mak-mak sing wis diisin kan mak tuwek. Nak perawan kan isin, ibu-ibu ya isin. Takokno mak tuwek, tak takon. Mak, nak sampean hamil iku ya krasa, Gus. Bahkan jimak dadi mbek ora wae. Krasa. Jadi gak mungkin cawe wedok iki gak ngerti raine bojone dadi wae. Ya iya lho, nak mungkin wong liya kan ngertine. Nah, makanya ini nah. Tapi hukum itu butuh muta'aruf. Nah, berhubung muta'aruf harus diketahui publik butuh blending. Tapi objek yang dijimai sakjane kan ngerti. Dadi ta ora kan? Dong to ya. Udah pinter iku. Wis aja. Mangane dielingno pangeran, nduk aja geman ayaktumna ma khalaqallahu fi arhamihin. Lah terus pangeran pinter oleh ngendikan ma khalaqallahu fi arhamihin. Mergo ben ora mangkel. Wis akeh mangkel bojomu lah, sing gawe ku aku. Dadi ora pangeran ora kok. Hasil jimak gak oleh muni. Ma khalaqallahu. Wis nduk kowe mangkel kowe piye mukminah. Kecerewet lah iku mukminah. Kowe aja delok raine bojomu. Sing gawe ku aku. Mane pangeran cek pinter ya. Ma khalaqallahu fi arham. Oleh muni ora hasil jima. Cara Malaysia korban lelaki ora oleh muni. Ma khalaqallahu. Wis ilmu ini kira butuh balaghah ora butuh tafsir, tapi mesti bener. Tapi ngomong ben aku sik, sampeyan kena pinter gak apa-apa. Ya lagi oleh. Balak ya pokoke langsung laris ngono ya. Rasa ngomong jelimet-jelimet. Jadi rungokno iku Quran. Jadi mulane cara ulama-ulama dhisik iku termasuk Imam Ghazali, wong sing atine bersih iku maca ayate Allah iku kaya kalmirah sing ngepasi sing dikaca. Lah qalbul mukmin iku mirah. Dadi misale aku kaca ning kene pas ambek Gus Safif. Ya rene Gus Safif ketok sempurna. Masalahe loh mahfud ning kono kok acamu ning kene. Ngono lho maksudnya. Dadi wong mestine normale wong muka safa. Sekali kalbune pas. Wis gak soda, gak seneng dhuwit ha. Wis gak orang adol agama pokoke apik lah, punya lagone wae. Wong nerangno ilmu ra mutuke biayane wae ra. Ayo ya mirah kaca, gak soda, gak tasda. Terus araf ning kene dekne ning kene. Ya pas. Jadi normale wali ku ya ono terus. Wong arek ngepasno kaca. Jadi kacanya bersih sih, paham? Terus dipasno. Iku terus mulane ittaqu firasatal mukmin fa innahu yanzuru binurillah. Dadi ya bi inillah atau binurillah. Dadi normal iku ya ora. Dadi nek delok kontak iku wong sing ora wali ku sing aneh ngono lho. Normale wong wali kabeh. Normal iki bakas normal. Ini ya bleset Kak. Lah ya wis bleset burung. Yes. Dong ya. Nah, tapi Allah itu tetep sakake mbek kaulane. Terus gawe aturan sing gampang didelok. Metengu sing muta'aruf bainahum iku ya kudu blending. Nah, terus digawe ukuran salah sataku utawa arba'ata asyurim mesti ketok blending. Padahal cak wedok iku asline ngerti nek iddah dekne kudune iddatul hamli. Wong bar dijimak bengi ku ngerti nek jimakan dadi. Tapi dekne pura-pura.
Pura-pura ngaku gak hamil, menawa dekne terus gugurno terus nganggo iddah. Salah satu. Karena salah satu kan polane 3 bulan. Pola umumnya maksudnya kan 3 bulan. Tapi nek dekne nganggo iddatul hamli 9 wulan. Lah nek bayine ndablek. Ya nek bayine sing alim kan 4 tahun. Tapi ora ngaran. Bayi produk iku jalur. Dong ya. Jadi artinya ngene. Agama ini juga menyediakan sarana kanggo awamun nas. Lha saiki kudu debat. Kemis Jumat Sabtu iku sing bener di awal Ramadan. Sakjane wong paling bodoh lah iku iso delok, ora usah pinter-pinterane mau. Ternyata 15 sangka Kemis iku bulan rong bunder ser sing cara Gus Afif 18 pas bunder kan melenceng saiki kan ada alamat fisik, tapi kita kan ndak mau. Dong ya. Ya lumayan semua terus semacam. Ya semoga ben tambah sayang ning mbah-mbah sinten Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya akhirnya wa daraba fil bab al-ghani ini terus. Kenapa Ka'bah itu kaya? Paham ya Amang ya? Kenapa Ka'bah itu akhirnya fa daraba Abdul Muthalib al-Asyaf baban lil Ka'bah. Koyo apa Abi Abdul Muthalib? Dekne kan untuk pedang-pedang sing materinya tuh bagus. Terus cara saiki dilebur ya terus didadekno pintu Ka'bah. Jadi pedang itu kan lho bayangno dhisik kan ndak banyak besi. Pedang itu barang mewah. Materine kok tembaga iku dilebur terus dienggo materi pintu. Jadi kemangane sing jatah Ka'bah ya dikekno Ka'bah, sing jatah pribadi ya dikekno. Saking Abi Abdul Muthalib. Iki bakas wong apik ora usah nuntut. Berarti putune kudu ngono ora usah ngono. Ora usah terus delok piye. Bocah ora sopan wis biasa. Ya dadi Fadharaba Abdul Muthalib al-Asyaf baban terus saiki apa dilebur ya terus materi ini dienggo pintu Ka'bah wa daraba fil bab al-Ghazalaini min dhahabin. Jadi kamane jadi pintu Ka'bah sangka emas iku ora era Fahad, ora era Abdul Aziz. Zaman Abdul Muthalib iku pintune kok emas. Mergo menemukan 2 Ghazalaini min dhahabin terus pilar kusen-kusene kok materi asyaf mau. Tapi intinya itu lomo ya, itu intinya itu Abdul Muthalib itu lomo. Terus saya ikut ulah tuh. Kira-kira lah, cara untuk dunia itu rapi. Jadi nanti sejarah gitu kan kita kan kayak Nyun Sewu kadang terbodohi ya, seakan-akan pintu Ka'bah dari emas itu Nyun Sewu kebaikan raja-raja sekarang. Ya, orang perasaannya orang kan, iya, itu baru kayak ngerti alhamdulillah ya. Padahal wadharafa fil bab terus fakana mongko ana sapa Abdul Muthalib awwalu fakana awwala dhahabin khuliyatul Ka'bah fakana mongko ana apa dhahabu Abdul Muthalib awwalu dhahabin kawitane emas khuliyat kang den hiasi hu kelawan dhahab apa al Ka'bah. Jadi jelas ya, jadi pertama ana hiasan emas teng pundi Ka'bah iku mergo jasane Abdul Muthalib. Fi ma yasumun sumain Abdul Muthalib aqama siqayata Zamzam li Khudjah. Jadi kamane jasan Abdul Muthalib wis sempurna. Zamzam barokah dekne ngeduk ulang. Pintu Ka'bah mewah ya jasane dekne untuk aset. Jadi kamane ngeduk Zamzam untuk loro kan. Untuk siji siqaya, loro emas, terus dibalekno kabeh ning Ka'bah. Jadi kita bangga bi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Encen mbah-mbahe wis wong luar. Ora oleh Nabi lahir kaum medhit ora oleh. Intine wis bener ini sudah benar. Muni Al-Fatihah. Ya kana umatum. Ya aman kana umat. Terus niki napa? Kula niku sampai lupa jumlahnya Mbah Mun nyebut Abdul Muthalib niku. Saking mahabbai beliau. Tiap pidato sering cerita sinten Abdul. Karena Nabi itu mboten nate di rumah Sayyid Abdullah. Mulane Nabi itu sering ngendikan ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Padahal hakikatnya Nabi mboten bin Abdul Muthalib, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Tapi karena yang rumah itu Abdul Muthalib, Nabi sering dipakai istilah ana nabiyyun la kadzib, ana ibnu Abdul Muthalib. Terus ditiru beberapa ulama. Qala Muhammadun
wa ibnu Malik. Fa inna Muhammad bin Abdullah lagi bin Malik. Jadi fa Malik jaddu. Terus kados nyuwun sewu sing terkenal Said Umar Hafid. Hafid kan Umar bin Muhammad bin Salim lagi bin Hafid. Jadi wong iku wong sing ora nyongkone kan Said Umar bin Hafid. Jadi banyak istilah itu. Jadi kena di bapak ra jelas ya langkai wae anut. Tapi nak ra jelas kabeh Adam to. Sewen. Bapak gak jelas, mbah gak ngangkat. Buyut gak ngangkat. Wis bani Adam. Ya wis. Tapi apapun itu kita tambah bangga be Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatuhul muntaqa. Artinya Nabi ini figur yang dididik orang-orang seperti itu. Orang-orang yang menanggalkan semua kepentingannya demi untuk Ka'bah. Jadi kita sobayang koyo Allah baiknya Nabi karena dididik orang-orang yang seperti itu. Mane cara berjanji pe wa kaifala wasayyidul akramu sallallahu alaihi wasallam wasitatul muntaqa. Mulane benak maca tiba berjanji fa nasabun taksibul auladi qulahu qalla tadha nujumahal jasa habada iktu sudati wa fakhari antafi yatimatul asma. Jadi khuliyatu Ibrahim hakadha. Jadi ya emas dan bagus. Khuliyatu Bani Kinanah ya hakadha. Sampai Bani Hashim sampai Bani Abdul Muttalib. Mulane wong kudu roh. Jadi kena apa Nabi itu spesial. Ya karena mbah-mbahnya seperti itu, didikannya seperti itu. Nah, misalnya Nabi itu sembahyang untuk emas baik dewi, ribet kan? Ya ben kowe tambah mahabbah, jadi mahabbah mbek Nabi sing lurus ngono. Kayak kula nih lurus nih, maksudnya itu roh. Ya karena Nabi itu dididik Abdul Muttalib, beliau nak istilahkan dirinya itu ana nabiyyun kadzib, ana ibnu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ya tadi yang sampean cerita. Jadi lane kelebihan sira Ibnu Ishaq dan itu sering dipelajari Mbah Mun. Jadi mun kula cek lah, hampir semua yai kalau cerita tentang sirah apa nabawiyah itu hampir bisa dipastikan mu'dzamuha niku saking hadis. Kula dongane bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illa antal hanan al-mannan ya samawati wal ardi ya Anna risana nahnu wa zurriyatuna man ahabbana rasulaka Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yu'allimu kitaba wa hikmata sayyidina antal aziz wa ma ja'alna mutawatina fika mutahabbina bil tabari waj'al himmatana la fi ilahi kalimat al-ulya wa al-khidmatana ila khidmatan mubarakah mahfudan min intik mar'iyyan bi ayri ayatika wa mahfadna bi hifdika wa ana fi ayri ayatika rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah sallallahu alaihi wasallam Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala rabbika rabbil izzati wa sallallahu alaihi wasallam rabbil alamin Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki yaumiddin.